Makan. Buka. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi di channelnya Deni Ismail Wayahe buka. Menune ambek jangan menir mak sayur menir kok rasane gak icipi plampung boh. Ngambil apa mak wi? Panggang. Semangat kene semongko guys. Mepes. Nah, ya campur doa dhisik. Ya berdoa. Bismillah. Mari mimpin. Allahumma wa ala rizkika aftartu bi rahmatika ya arhamar rahimin. Amin. Pemirsa, aku bang ngombe wis kok. Kan mbek apa? Pepes apa jangan menir? Bawa gorengan. Ya apa? Panggang. Ada pirine lho. Yo ki. Hati-hati ini yo. Taruh buku ini iki mau. Hati-hati yo. Wis. Ambek apa nih? Mak pepes mak. Bukan. Berapa tak sini? Taruh jangan menir. Kuwi. Jangan menir tidak mak. Dengar. Buka pepes. Nah. Bener nak. Isi ya. Saya belum. Tonton pepes nah. Enak ya? Pelampung-pelampung. Tambah ira dicipun tara poso kok dipicit. Wedang jahe kurmane gatel. Nanti lho. Wah. Enak ya? Wah, Apa lah? gimana pepes? Iwak apa mak jenenge? Iwak kali. Iwak andawan, guys. Mak pepes. Aku suka mak panggang pas. Pilas, Pak. Iya. Enak banget sekali banget. Semut. Nukon Semutin ayo. Kamu masih doa? Oh, wis. Mau berejuk, guys. panggang enak. Pelampung-pelampung kok nak micin. Wah, lho. Mantap, guys. Bener. Enak banget. Rasanya enak banget. Memang jangan meniru sambal ambil pelas mak masak. Aku masak pepes. Kok bener ya? Pepesnya kurang lebih sedikit. Tapi asin. Ini asapnya coba. Sendok. Oh, jahe. Ini biasa seger. Mak ya. Gur. Tak aja lah. Kok campur-campur kok. Kok pepes kok Kok campur. bener sih. Tidak gaduk. Ini kurang adem. Kurang adem. Anggian kok. Adem. Digawa. Begini Pak. Pak juga enggak ya. Kayak tahu. Kok nggak tahu baru kan? Iki hasil ujian ini tak suntuk. Seger guys, jangan menir, pelas, panggang. Jos. Masih mantap ya, kita gendok ya. Tak buat ini mongkok. Mantap. Aduh, bareng ini lho. Pak, bayar. Bagus. Oi, Tunggu sih. oh iya nak tak bayar baca betul ya. Mau gimana? Pamang. Akan gue. Wah, putih ya, putih warna. Iwek na. Kayak ada ni kok. Ini tak putih.
Iku ambek iwak pepes enak. Ini di tengah. Ya. Iya. Lah, Ayo. Klegen. Mun tak kono lho metu. metu. Mundur lah. Terus ngakon mangan sambel panggang sapa? Wong kok rene iki akeh. Lah iya. Belas. Ndek pelas ku lho. Lah. Kok senengane pedes kok. Mbek klegen, guys. Ning enak ngono batine. Enak kok. Rene nyantol godokan. Ndek kan seneng sambel. Anu jual Mang. Heeh, ngguri jual ning kok. Kangen jual. Nah, sik ngguri. Ora halan-halan. Ini akeh. Jambuté aman jare. Kolapan. Boleh. Boleh. Pak Mbak. Ya, ke. Boleh. Ijek ngene. Karine cici. Layar ini akeh, makanya hati-hati. Nek klegen. Oke, nah. Betul. Pakai ini Tapi seneng. enak, gampang lagi buat godok enak kok. Iki podae sini ya, tapi kan ini ke tengah. Nah, ini kudu alon-alon. Nyantai mah ini. Besok Bisa juga iso. klegen. Iki podae ini ya. Baik. Aduh. Heeh. Dadi ngene kan akeh. Kudune digoreng tapi goreng misal sak rene ngono, Mak. Ini griuk nang tuanya, nang tuanya kayak aku ya nganggur. Busi ya, udah busi aja. Nek klegen. Dadi gawe. Sekri ngombe. Heeh. Aku ini harus sego gak patek oh. Ngombe. Ini sego sak centong yo wis sih. Heeh. Mogok aku wis. Tapi pasti loro. Rasanya enak ya? Aku kok nek jam ini wis seneng tak gaduh. Belum kok enak. Gaduh enak. Jangan menit. Ini sisena, ini Ini sisena. salah apa, Bun? Urut dipikir. Mbak. Taruh apa? Terus go. Alang-alang. Ngombe. Tuku. Kok ngombe? Kagene. Ngerti di sekali sih. Pelas oleh pelas ya. Iya pelas. Lah sak kok minggir mbok mbok neh mbok ngono kok. Pinggirno. Mbok woroe. Ayo. Balungnya kok minggirno ya. Banyu kok ngadem. Rong gondrong. Aku dene. Dadi bene. Beri. Kadenane angel kok. Ono kok dimuneh kok Angel turane. Ora kapok. Glegen kon. Nanti kandhane glegen. Glegen, guys. Nanti kandhane dikon iki yo moh kok, mandek pelas yo moh. Enak sebenarnya. Diterusno ae. Dulu. Kamu paling gedang le. Diwarnori. Diworoe. Nganyel. Jangan minggir kene rene iki. Diworo kene kok dipuluk neh. Sambel sapa? Mek sak men ya. Wes gak nek. Enak nih gini. Olakno. Gedang, gedang. Nggih. Pakai pangane roti, tapi langsung Iya. akeh. Langsung Langsung ulek. Ning di rene.
Gulukan. Ngombe sing akeh iki aja anu tak coploki. Blok lho. Kok ani gedang kok lho. Nyah, ngene lho. Ya, Ngombe ini ya. langsung gelek. Mbok guys sampe mangan seger dadi gak seger. Kalau teneri Panggang iki kok. ora alon-alon. Nggih. Ini ciknya kok jadi aku. Duh, kenapa saya bilang? Mbok guys. Mau dikandani ngeyel kok. Kandel. Cek kandel. Kandel. Gorokan rek. Cek kandel. Nek ae kok. Siapa yang dulu? Kan gedang badi. Pangan gedang kok. Lek. Lah itu tuh. Nah gedang ayo. Katut kok. Pelas yo. Kan gedang badi kok entok. Udah roti. Rotinya Buka langsung tak parah ya kabeh. iso kabeh. Lok. Anu. Saking iki lagi lho. Rene iki cilik-cilik, guys. Gak rokok ketok. Padha iki yo wader iki. Ya, nanti lek. Nanti lek. Gorokan. Lek, lek. Ojo tok misan dulu sik. Panas sik. Cuci tangan. Ngebuang aku. Ojo. Sarung. Dipamas sik, kudu dilek kok atut. Cula dilek dipaman Pamas nyanyang. sik, Bang. Iki dicuci tangan sih. Bokes. Wah, Dene dadi gawe. es mari. Cuci tangan. Lek, nanti lek. Pakai lagi. Aduh. Bebenya ini baik botol. Di sini. Jadi lek kok. Iki kalau wis nek banyu wae atem kok. Kalau saya ini. Nanti Ijek, lek. ijek nih gorokan ora rene. Dek. Nyantol gorok-gorokan ngono. Aku. Ya, wis ya. Wis, rasa dipangan kiri tok. Jeneng ora. Ijek. Apa mah seger kok dadi gak seger karo. Cek. Boleh rotinya malah nyangkut. Nyangkut sih. Sego. Lah. Tenang. Ya kita diombe nih. Oke, iki mah mek wae kok. Sing ora-ora. Mangan ki nek gak gelem alon-alon, Yo tek mangan terus susu e. mangan ki alon-alon apa dan endi. Mangan ki. Cek. Ilang ya atut kate roti ngono kae. Wis. Nek terus nek. Ora, aku pelas ki buah. Cek Ibu sego. ora kena ijekan, kok kepengin klegen nek. Kok. Kata roti. Aduh, kata roti men kemana mene? Piye? Jangan menir tok wis sego. Iya. Jangan meneh kan iki. Anu pepes. Kok klegen nek. Ora. Pinju es ora? Ini ya. Nah, Ini lho. Pepes. jangan menir nek ora, pepes tok. Ini Meneh karo pepes. Ora jangan meneh kok. Ini kare. Ya ora nek jangan menir. Jangan nek Andre. Ya malah iki engko klegen nek. Soale nganu. Ini kok nyampur rene. Tak Nek pangan. tak pilihno. Meneng ae. Iki Gorengan. gorengan ya padha ae. Iki bisa tahu. Jek ketagihan kok. Ora apa. Iki rene agi cilik-cilik. Iki lho.
Ini ya piringku. Nih, tak jane. Siji. Ojo kok bilani neh ojo kok. Ini tak pilih nong ini. Mama wis bermangan kok sampai aku rak polu mangan. Gak seger mangan. Peri Ora biji. legen. Guys. Mangan kok legen. Wis ki tak jebul daginge. Nyangkok juga. Pakai sendok. Dulu ae. Lucu. Mana alon-alon nak yo ngono. Segone ape aku? Gak. Iya, ini padha ae yo akeh. Nek dingine kan rene padha ae. Nek kecuali digoreng garing. Yo, Tapi iki jek mending rene ning tengah. di tengah kok pikoke. Dagingnya tak jebul daging iki engko nek legen kuwi. Legen guys. Alon-alon, nikmati mangan ki alon-alon. Wis berdoa ki. Enak. Enak kaya ora tau mangan ki. Mangane legen. Jenenge enak jare guys. Jenenge enak makane legen. Nah, kok ora alon-alon. Masih enak ini kok. Ambek iki lho pelas aman, sentosa. Belum mati mau bahasa tak bawang mati. Belum mati. Enak. Kowe ya pe mak wedang jae. Lah, aku ajaran tak. Ibu Cek sih, cek. Tapi gak enak es batune, guys. Kurang dendok. wis kena. Sampun. Wis. Pokoke cek juk panggang neh kok. Ora enak jere. Enak jere. Tapi enak jere. Enak tapi enak. Cek udu jumput ae ngono lho, guys. Wah, cek Nek tak buaki rene ki mengi. Lah neh lagi kok. cek ketagihan. Panggal remang apa pun? Campur. Remang. Ini ya milai emang semini. Orang duwe cah kok dadian enggak. Nek sing daging ya. Orang duwe Ngombe kae ki habis. Ngombe kae lho sih ireng. Lonae toh nek mangan ki, pelan-pelan duduk sing santai toh. Apa ndang mlayu ning gile iki mbok anu yang selang ya. Iya sedot ae, Mak. Nek peri sedot. Nah, dipenyeten. nggih. Nggih, tadi. Solo ya. Mana kok karanan. Astagfirullahaladzim. Apa kelegen. Masa entong ya. Wis warek iki warek. Benar, kok tak adang Iya, aku ya iya. Lara yo ora ndek sego iki. Aku tak kei aku. Berapa? Tak kei aku. Apa ngoseng kacang? Ngoseng kacang diiris-iris. Aku kacangnya jenis tak peteti. Kayak gini. Iya. Kayak apa? Penjuk berapa? Gak dipangan. Perintah aku ngisi datang tak wis. Alon-alon, parah. Pelan-pelan. Iki jus daging wis tak pilih iki. Wis guys. Kejadian buka bareng Dik Peri menikmati sambil panggang sing nikmat malah kelegen. Digawe. Pangane ta seger, guys. Ini. Nyantol-nyantol. Lemang kok campur cah. Maksudnya ringnya yang kene yang iki enak-enak. Jadi mang rasa tiga ijar menir. Wis air nak ya nyebar ini. Kan kena banyu terus tak epek-epek memang. Nyebar ini. Lah ya katut, kudune mbok pinggirno. Mana sih marah. Ya wis ngono selesai guys buka bersama nih. Jadi gawe. Engko ijuk, bari ijuk ning mburi cuci pakai sabun. Wis pamit. Terima kasih sing selalu mengikuti kegiatannya Mbak Deni, Mbak Isma, selalu support Mbak Isma saran masukan, sepurane sing akeh nek klerak-klerune, tutur katane sing salah sing kurang berkenan, mohon maaf yang sebesar-besarnya. Mbak Isma pamit dulu, titik lo ketara, dadi wong apik aja sampai nglarani wong liya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadah pemirsa. Dari Peri.
menikmati cek mangan ditutuk noneh.